yang penting ikon sih buka Ebin. Iya. Ini umek tuh. Mengecor teman-teman, mengecor jalan ini. Jalannya Mas Rohmat. Mas Rohmat nomor berapa? Berapa? Malam Kamis. Amin. Amin dikasih. Gini kartu lo enggak seng, kira-kira. Kan gini kartu lo ini. Hek, kurapak sekalian. Kes. Oh. Aku keton kok iki ben. Aku mung tipok ae. Pasir warna pasir kan dia. Bikin adonan. Turun komen, kemerono turun. Sampai saja aku ngendani turun.
Asem kan. Kurang iki. Terus kurang nih ya. Ora lek dilihat nenggo. Iki lho. Uruke kurang akeh. Tak golekne opiye? Apa? Akhire kan kuwi turah. Ngono ya. Ngono. Amrih mentra akeh. Diomongi. Pas turah. Dipakan lho kan wong durar lho iki tak tambahi urup ngono lho tambane ojo ora kuat wong sing liwat arek kuru iso ngomong ora kuat iki lho heh sing liwat ora duwe daging kok iso ngomong ora kuat wong kemis esuk rapa oh kemis rapa berarti bojone lemu iki njok elep ngono iki njok elep kuwi hanya nyalang aja lah lantan. Satu lagi lagi nyalang tuh. Kuat. Itu gila gitu. Mentera, perang satu. Uru. Patu. Biasa era nek wi. Kadang-kadang terpum barang kayak mlebu rene kan. Ya sih lawakmu saiki sing pen yo saiki yo kene. So, wong arep enek lawange. Iki ketien enek. Yo ge kan sik lawan. Kapanane iki sedang montoran kejingan yo aku sing dudu ya, Bu. Aku yo ketun ora dikancing. Oh dinepok. Ya dinepok. Ya dinepok ra di 10 jam 10 lah kira-kira. Tak omongi ya dudu kancing lewat kene. Ya dinepok. Kamu tidak mudah pun sih keluar ini pak. Iki sama ngitan makanya terdawan sama ngaler. Oke, pengguru nih. Kencengan. Lu kembali kok masuk kan? Bukan di jalan kancing gitu. Saku moro. Enggak ada jinnya tenan. A few moments later.